mencorong tejanira ngepeki ngantariksa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh para siswa wonten ing pasinaon basa Jawa. Saderengipun tepangaken nama kula Husnul Hamzah nggih. Para siswa saged nimbali kula menika Pak Hamzah nggih. Mangke wonten ing mriki Pak Hamzah ngantos kalih semester utawi setunggal taun para siswa sinau bahasa Jawa, sinau basa Jawa kalian kula. Nggih. Mangke kangge materi ingkang kaping sepisan. Nggih. Kangge materi kaping sepisan mangke para siswa badhe nyinaoni ragam bahasa Jawa. Nah, cobi kalih dipun awang-awang nggih, dipun bayangaken menapa menika ragam bahasa Jawa nggih. Nah, sampun ketemu? Nah, menika para siswa saged dipun tingali wonten ing slide salajengipun. Nggih. Para siswa, ragam bahasa Jawa menika sami kalian macam nggih. Saged dipun tingali wonten ing mriki wonten ing slide menika ragam bahasa Jawa menika nggih sejantosipun dipun para. Dipun para menika dipun bagi dados kalih nggih menika basa Jawa ngoko kalian basa Jawa krama nggih. Nah, ragam bahasa Jawa ngoko menika ugi dipun para dados kalih menika ngoko lugu kalian ngoko alus nggih. Dados basa kramanipun dan menika boten kalih nggih ananging kalian. Nah, ngoten nggih saged dipun kulinakaken, dipun biasakaken. Salajengipun ragam basa Jawa krama menika ugi wonten kalih nggih menika ragam basa Jawa krama lugu kalian ragam basa Jawa alus ya. Ngoten. Supados para siswa langkung paham, mangke saged dipun tingali wonten ing slide salajengipun. Nah, menapa punika ragam basa Jawa lugu? Ning mriki sampun wonten, nggih saged dipun waos. Ngoko lugu inggih menika. Nah, seratanipun inggih punika, ananging anggenipun maos inggih menika. Ngoko lugu inggih menika ragam pemakaian bahasa Jawa yang seluruh kalimatnya dibentuk dengan kosakata ngoko. Nah, teng mriki wonten istilah kamus menawi kosakata menika leksikon. Dados para siswa menawi manggihi tembung, manggihi niku menemukan tembung menika kata, manggihi tembung leksikon, para siswa menika ampun ngantos bingung nggih. Leksikon niku napa nggih? Leksikon menika tegesipun kosakata nggih. Saged dipun lajengaken. Nah, teng mriki para siswa supados langkung paham ngoko lugu nggih kalau sampun dipun jelasaken. Ragam menika dipun gunakaken dening peserta tutur ingkang sampun akrab saha tidak ada usaha untuk saling menghormati. Dados basa ngoko lugu menika dipun gunakaken kangge tiyang kang sampun akrab. Tuladanipun kalian kanca ning mboten saben kanca, umpamanipun saumuran, ngoten nggih, utawi ugi sak ngisore awake dhewe, umpamanipun Pak Hamzah kalian rayinipun Pak Hamzah dengan adiknya menika saged migunakaken basa Jawa ngoko lugu. Nggih. Teng mriki tuladanipun, tulodo utawi tuladanipun menika tegesipun contoh nggih. Teng mriki Pak Hamzah damelaken pacelaton utawi percakapan supados para siswa langkung paham. Nah, Rudi kalian Iwan menika kanca ugi saumuran. Wan, awakmu wis mangan durung? Nah, basa
ngukunipun mangan nggih. Ngriki nggih. Mangan kramanipun nedha, krama inggil utawa kramanipun dahar. Iwan, durung Rut, ayo mangan ing kantin. Sami teng mriki ngginakaken utawi nggunakaken tembung mangan nggih. Lugu-lugu kinten-kinten sampun paham nggih. Menawi sampun paham nggih dipun lajengaken malih ngoko alus. Nah, menapa bentenipun ngoko lugu kalian ngoko alus? Nah, teng mriki nggih sak cobi kalian dipun waos piyambak ngoko alus inggih menika, ampun sope, inggih menika. Inggih menika ragam pemakaian bahasa Jawa yang dasarnya adalah leksikon ngoko, namun juga menggunakan leksikon krama inggil. Nah, dados ngoko alus menika wonten tembung ngoko utawi leksikon ngoko ning ugi campuranipun malahan krama inggil. Nah, ngoten ya. Ngoko alus dipun gunakaken dening peserta tutur ingkang sampun akrab. Wis akrab nggih, nanging ada usaha untuk saling menghormati. Tuladanipun utawi contoh nggih Randy kalian Mas Joko. Randy kalian Mas Joko menika sampun akrab, ananging benten umur, benten yuswa nggih dadosipun Randy menika pengen wonten raos ngormati kalian Mas Joko. Nah, teng mriki, Mas panjenengan wis dahar durung? Nah, teng mriki, Mas panjenengan wis dahar durung? Panjenengan iku leksikon krama inggil, dahar menika leksikon krama inggil. Ananging tembung teng mriki wonten campuran ngoko. Mas Joko durung Ren, ayo mangan bareng. Nah, Mas Joko menika tetep nggunakaken basa ngoko lugu amargi kalian Randy ingkang tasih langkung enom ngoten nggih. Ananging teng mriki ingkang perlu digarisbawahi utawi ingkang paling wigati penting menika Randy teng mriki. Menika tuladanipun penggunaan basa Jawa ragam ngoko alus. Ngoten nggih. Sinambi kalian dipun tingali kalih dipun pahami nggih. Salajengipun, nah teng mriki para siswa kalau ragam ngoko sampun sedanten nggih, para siswa sampun paham napa dereng kinten-kinten. Menawi dereng paham mangke ugi saged dipun buka piyambak wonten ing wujud PPT nggih, PowerPoint-ipun nggih. Salajengipun para siswa, ragam bahasa Jawa krama nggih, seratanipun krama ning maosipun krama ya. Krama lugu nggih. Krama lugu inggih menika ragam pemakaian bahasa Jawa yang seluruh kalimatnya dibentuk dari leksikon krama. Nun sewu niki mboten karma nggih, nanging krama nggih. Nah, teng mriki krama utawi krama lugu dipun gunakaken dening tiyang ingkang dereng akrab. Nggih, dereng akrab nggih. Tuladanipun Ardi kalian Anton. Nah, niki dereng akrab ya, utawi nembe kenal umpamanipun. Ardi Mas sampeyan sios kisah kalian semahipun. Nah, dipun tingali teng mriki wonten tembung-tembung ingkang para siswa kedah mangertosi. Teng mriki wonten sampeyan. Nah, sampeyan menika tembung utawi leksikon krama. Nah, teng mriki lajeng kesah menika ugi leksikon krama. Lajeng semah menika ugi leksikon krama. Semah niku tegesipun istri nggih. Nah, Anton boten siyos Mas, mangke kula sareng sampeyan mawon. Nah, tiyang kalih menika sami ngginakaken ragam basa Jawa krama nggih. Teng mriki saged dipun tingali tabelipun. Nah, para siswa kangge tabel menika sejantosipun wonten kamusipun nggih. Ananging para siswa menika ugi saged mbuka wonten ing Google ananging boten kepareng ngginakaken Google Translate. Tidak boleh menggunakan Google Translate nggih. Salajengipun para siswa ingkang pungkasan menika ragam bahasa Jawa krama alus nggih. Utawi krama inggil sami ya terus. Menawi wonten tembung krama alus kalian krama inggil niku bentene napa Pak? Mboten wonten bentene amargi krama alus menika
nggih krama inggil ya, ampun bingung nggih. Krama alus utawi krama inggil inggih menika ragam basa Jawa yang seluruh kalimat dibentuk dari leksikon krama nggih menika luput malih mboten karma nanging krama inggil utawi alus. Salajengipun nah teng mriki supados langkung cetha, langkung jelas para siswa. Krama alus utawi inggil dipungunakaken setunggal tiyang nom utawi tiyang nem marang tiyang sepuh, tuladhanipun anak marang bapak nggih. Micara marang tiyang ingkang kagungan jabatan RT, kepala sekolah lan sapetrutipun nggih. Udos para siswa menika menawi matur kalian Pak Guru, Pak Hamzah menika ugi kedah migunakaken basa Jawa krama alus utawi krama inggil. Ingkang nomor 3 nggih menika micara marang tiyang ingkang nembe tepang. Tepang niku tegesipun kenal. Sejantosipun menika menawi micara kalian tiyang ingkang nembe tepang utawi kenal menika saged migunakaken krama lugu ugi saged migunakaken krama alus nanging langkung sae migunakaken tembung krama alus nggih tuladhanipun. Nah dipun tingali mriki tabel leksikon ngoko numpak krama nitih krama alus nitih. Nah tegri wonten sami dados para siswa menawi wonten tembung yang sami menika mboten napa-napa nggih saged dipun gunakaken nggih. Nggawa, mbekta, ngasta nggih, membawa nggih. Matur, sanjang, ngendika, ngomong niki gitu tegese. Bali, ulang nggih, wangsul, kondur. Nah, para siswa berarti mangke damel basa krama inggil menika saking leksikon menika nggih. Nah, tuladhanipun Tony Pak RT ngendikanipun Bapak panjenengan tindak Solo. Nah, saged dipun tingali terjemahipun teng mriki Pak RT. Iya Ton, bener. Tony kondur kapan Pak? Pak RT. Bali mau isuk Ton. Tony, ngasta oleh-oleh mboten Pak? Pak RT. Iya Ton, kae tak gaweke klambi batik. Nah, teng mriki para siswa nggih saged dipun garis bawahi nggih. Tony menggunakan bahasa Jawa krama alus atau inggil karena berbicara kepada orang yang lebih tua nggih. Dan memiliki jabatan. Nah, Pak RT tetap menggunakan bahasa ngoko karena untuk diri sendiri dan berbicara kepada anak yang lebih muda nggih. Senajan Pak RT menika langkung sepuh lebih tua ananging menawi kangge awak piyambak menika mboten keparengaken migunakaken krama alus utawi krama inggil tuladhanipun kula badhe dahar mboten kepareng nggih, mboten kemareng ananging napa kula badhe mangan, angsal kula badhe nedha nggih. Haram hukumipun menawi kangge awak piyambak menika nggunakaken tembung krama inggil utawi krama alus nggih. Mangkaten nggih para siswa, nggih caratanipun kangge para siswa. Para siswa mboten bakal saged migunakaken basa Jawa kanthi sae menawi para siswa mboten kulino, tidak membiasakan nggih. Dados monggo saged nguri-nguri melestarikan utawi membiasakan berbahasa Jawa krama alus khususipun. Ingkang kalih para siswa kedah sering nggih membaca leksikon utawi kosakata basa Jawa. Saged pados wonten ing Google nggih. Kata kuncinipun apa? Leksikon bahasa Jawa. Haram menggunakan translate atau Google Translate nggih. Nah niki para siswa dilarang menggunakan Google Translate di dalam pembelajaran bahasa Jawa. Mangkaten nggih para siswa wonten ing pepanggihan sinau bahasa Jawa kalian Pak Hamzah nggih mangke menawi wonten ingkang dereng paham saged komen wonten ing channel menika nggih ampun supe para siswa mangke saged gabung wonten ing kelas menika. Matur suwun nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.